Ini ngetok. Kok komen aja ana, Mak. Aja mbok pilih wingko entuk sing ndi ra roh, Mak, Mak. Wis to. Manut to penak-penak. Ambah sipae. Dititeni. Apa mbok ecet bisa? Ambah sipae. Iki gendo iki ya. Kira-kira nek iki wayahku kowe ngono ketok anune. Wis pokok men los kene iki, Bu. Tenang wae. Nek kurang tuku dhewe. Ada iki wong tuwa iki. Kok tak kualat aku. Lha kok tak warai. Apa? Ki mandan marai. Ayo ndor ndor. Sikat wae wis. Nyandor nyandor nyandor. Ki lebokne pisan ndor. Lha kok lebok aku tak ndor. Oh la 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 la. Ndran ndor ndor. Wong tak kon lebokne kabeh kok. Nyo. Wet mas lanjut. Saya kira dongani ya. Kayak Pak Ustaz yang gini. Tim sukses kok. Iya saya tahu dongo. Serius no. Kita serius. Saya tahu kita tenanan. Mari-mari kita berdoa Al-Fatihah untuk kesembuhannya Mas Bayu. Al-Fatihah dimulai. Amin. Ki tenang dibadine siji-siji aja rebutan aja kaya wong rohinya. Tenang aku. Tenang dibadine yo ben tenang wong rohinya kaya ngono kaya fakta-fakta wae ya. Kene wong Indonesia mesti tertib. Pak aja guyang-guyung iki, Pak. Tambah sih, Pak. Iki sik guyu.
anak-anak sini. Nih, anak-anak satu-satu. Sing wis mundur. Mriki, Bang, mriki. Nyang mriki. Nggih. Boten apa napa, Bang, langsung mriki mawon. Aman, Bang. Tenang wis. Wis. Dagangane wis kukut, Pak Kure. Oh, manung, Mbak. Bolok iki, Mbak. Eh, sing dereng, amin. Amin. Kula sing tak leng. Apa, Bro? Suku-suku Indonesia lainnya. Makan, guys. Makan. Mas. Oke. Hei, Mbak. Aku apa yang mengatakan kata-kata kotor? Mas? Hei, tidak son. Ngarap son, Mas. Mas, ada Karina, apa lo? Apa nang ayo? Eka malah Mas. Jumpa. Ayo, iya. Ning anu apa jenenge iki? Heeh, Mas. Tak ngomong tapi. Oke. Lo melo iki. Guys, lagi aku ngerke Mas Mandur golek pitik gitu ya. Wah, golek amuk ya Bang kok. Paling ngerti konten paling sampean seneng terus pokoknya sogah ngomeni. Itu kok cerita ya Mas? Jadi di tuh Vespa tadi. Vespa ini jalan. Sok apa enggak pernah. Bisa lah kok Mas ya Romo. Kan lo becak pintar gitu. Terus ini di. Yo nak makan. Ya wis aku kayak. Wes mantas, wes. Cuma jadi ini ngalor. Ini enggak.
Harus. Gila toh mo. Ijo dop, ijo kelap, ijo sabar lilin ting. Sisi mas manjur lah, gue udah pitik guys. Baik, sabun. Pelang-pelang. Matak matur sih, mbak. Oke, matur sembah nuwun, mbak. Untuk numpak lagi, tengah ngerap kan mas? Gila, temo mas Rida. Kan lagi. Wes itu. Kamera ini tenanan. Ini mas Rida. Nama kacangnya Rido Mudo. Kok baru mana? Ini gila mas. Kamera ini temo kamu rumah-rumah gini nih wes. Channelmu saya ngisi ini rumah tau. Sampeyan de gaging ngene, kok tak telat ngene bakulan. Lah ngopo wong kene bakulan. Lah iya. Lah ben karo kuwi. Lah penak-penake ra sok-sok anu kowe kaya drama-drama. Wes, oke. Siap. Terima kasih. Oke. Siap Mas yo, terima kasih. Yuk. Amin. Siap. Ya oke, siap. Hati-hati ya. Kayak konten. Siap. Oke, siap. Aku sing omah yo iki kon bagike Dimas dadi tak bagike ning samping-samping omah wae. Teng tanggo-tanggo. Ba. Cari ning ndi, Ba? Cari ning Basuti. Ning Basuti? Cari yem. Telu, yo nang kono. Hah? Gak usah khawatir, Ba. Sal. Yo terus khawatir, Ba, terus delok ae, Ba. Yo kuwi sing. Bae, bae Bapak, eh. Bae ndi? Bayi ini kono. Oh, ini kono kabel. Suwe ae kuwe. Gua lah ndi wong ya. Iki Mbak Jasen, Mbak. Iya. Iki Mang Dimas. Kan Rene mau iki kon bagi-bagi lagi tak bagi-bagi iki ning sekitaran kene. Matur nuwun. Turahane mang dibagi-bagi jane ning kandu. Terus iki turahane bagi-bagi nang ning kono. Kayane Mbak ya wis kowe mang iki. Sampai nongongin, aku tak lanjut bagi-bagi ini gini anu. Ini coba tak celuk, no. Gak popo, gak usah, weh. Gak usah. Eh, wes, gini aku udah saran bagi-bagi, no. Iya. Wes, guys, langsung lanjut, weh. Oke, makasih. Iya, Pak. Gak, Dimas, kan bagi-bagi ini randu, dong. Ini kan bagi-bagi, no, cura, anu, nih, sisanya sedikit mau di... Gak apa ya, deh, yo. Iya, gak apa. Gak, mes. Dimas, Arifin. Kok kene mau? Iya, kok kene mau. Tapi ini randu. Randu. Heeh. Wis, Dik. Iya, makasih. Iya, Dik. Dik. Mbak.
Arifin mau kan ngerandu pokoknya bagi-bagi gini gitu loh tak jaluk nol di gua wajol lah gih deh sisan guys ini budi gue yang ngesak guys jadi aku gak tega sisan sekalian aja kayak nak buat nyamuk aja barang sebenernya gue guys ya ya wis wabe ya kini ya. Ya. Apa wae, apa wae. Wong nek mana ngono kok. Sehat, Dik. Ya wis, Dik ya. Wis, Mbak, ya. Wis. Oke, guys. Ini Mas Stilarisi. Alhamdulillah. Wis Stilarisi dulur lanang kene muga-muga lancar rezekine. Amin. Mas peserta. Hey. Sukses selalu. Amin amin. Pokoknya nembe tim-tim ini sukses terus kan yo percaya penak kabeh. Yes, kayak dulu lah cara mana yes. Cuma berdinoan yo wonten bareng ngene. Kata itu Cek iman. Cek iman. Iki warunge sampeh tutup iki, guys. Sekarang apa apa-apane? Disen ini engko do transfer jelas iki alhamdulillah. Alhamdulillah wis transfer wis iso tuku pola aneh. Terus guys, kono ae kontenku dina iki wis matur nuwun kanggo Dimas Channel dan sak kabehane kuwi Mas Mandor, Mas Jerima, Mas apa? Kamu ngerti ini Mas Bakul Bakso, ngerti gue sekali. Aku sering dulu aja Denny, Mas Denny. Anyaran gitu. Anyar. Nggih, anyar. Tim baru. Tim baru niku. Ya dijak-jak konten-konten niku. Wong e lucu mang konten mbek Leklas bareng. Pak motor. Pak motor. Pak motor Leklas lho. Oh, berarti kokon mandek omah. Berarti Leklas iku lho. Gak ketemu ning bakul iku lho ning ayo ning dalan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga-moga kalian semua sehat selalu dan dulur-dulurku dan aku yo sehat kabeh, rezeki lancar Mas Bayu dan Mari. Mantap.